Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagung dumadi. Mugi kawilujengan karaharjan saha kasantosan tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan kaliyan kula. Dipun tepangaken nama kula Kayana Aidini Guspara saking SMP Negeri 6 Ponorogo. Ing kalodhangan wekdal menika kula badhe nyariosaken dongeng kanthi irah-irahan mula bukani tlaga ngebel. Sugeng midhangetaken kacarita ing rikala jaman semana ana pawongan sakloron kang asmane Ki Wida lan Nyi Wida. Ki Wida suwe ora gadah putra. Saben dina tansah ndedonga supaya Gusti Enggal maringi putra. Amarga Dewa welas asih marang Ki Wida banjur diparingi ananging arupa lan wujude ula. Duh jagat Dewa Bathara, kaya mangkene lelakon lan panandang kang kudu dak lakoni. Wis suwe anggonku nenuwun marang Gusti kepengin gadah putra, nanging Dewa isih nyoba nggonku sabar. Kakang Mas, aku wis ora kuat tandang lelapan kang kaya mangkene. Aku isin para warga uga alok marang awake dhewe yen si jabang bayi kuwi wujude ula. Ngene ayi, ayo maragake nenuwun lan prihatin marang Dewa supaya bisa antuk pepadang saka kacoban iki. Inggih, Kakang Mas. Sawise kuwi, Ki Wida lan garwane lawan pangandikan. Banjur sakloron antuk prihatin lan wangsit dening Dewa yen to putrane diutus menyang ereng-erenge Gunung Wilis kanggo nglakoni tapa brata nglekeri Gunung Wilis. Wis ya putraku kang aran Jaka Baruklinting. Amarga kang utus Dewa, mula sliramu kudu tapa brata ing pinggire gunung kene. Besok saya suwi yen kowe bisa nglekeri gunung iki, Dewa bakal ngruwat sliramu dadi wujude menungsa. Wis ayi, ayo mudhun supaya lagi bisa tapa brata ing pinggire gunung kene. Inggih, Kakang Mas, nestakaken dawuh. Saya suwe ora krasa. Tahun ganti tahun, windu ganti windu, saking suwene ula kasebut saya gedhe lan saya dawa. Baruklinting nganti wis ora katon wujude amarga ora obah lan ora marang. Mamula sak dawane awake kaya dene ayat kang dikebaki lumut lan gegodhongan. Ing alas sak cedhake Baruklinting tapa ana desa. Ing sawijining dina desa kasebut duwe gawe yaiku mantu putrane Ki Lurah. Para warga kang wis tuwa kene dak jaluk gawemu. Yen dina iki anakku mantu. Mula padha golek buron ing alas kono ya. Kidang, menjangan, pitik lan uber apik. Saliyane mangsa barang kudu entuk dina iki. Inggih, inggih, inggih. Inggih Ki Lurah, sendika. Para warga desa banjur golek buron lan uber apik ing satengahé wana. Wiwit esuk nganti melang sare srengenge durung pikantuk asil. Waduh, piye ya iki? Wis mek surup nanging siji wae buron durung entuk, Cok. Ki Lurah mesti duka. Sik. Ayo ngaso dhisik. Nyup lan lereke sami direwet gedhe kene. Warga desa kang wis kesel wiwit esuk durung ana asile, banjur leren lan piranti burone diselehne lan ditancepake ing ayat kang disendeni kuwi. Dumadakan metu banyu kang arupa abang beranak. Ora weruh yen kuwi sejatine getih saka awake Baruklinting kang lagi nedeng tapa brata, banjur para warga kaget. Dikira buron lan awujud daging kang kena dipangan. Lho, iki apa? Apa iki, Cok? Lah kok enek kewan sakmene gedene lan ora duwe daya? Ayo disigari wae lan digawa bali, diaturake marang Ki Lurah. Para warga nggawa daging kang akeh banget saka alas lan dimangsak ing daleme Ki Lurah.
Sesuke adicara mantu wis diwiwiti. Dumadaan ana bocah bajang ora patiya dhuwur kang rupane ora genah, kaya wong lagi kaliren njaluk pangan. Nuwun sewu, Pak, Bu. Kula nyuwun sekul ugi toya kalian saking panjenengan. Apa napa? Kawula tiyang kabur kanginan, baru glinting digetak weden. Iki kiluran duwe gawe wigati. Migato, jenenge bocah sukar. Baru glinting glitih mlaku lan minggir saka papan kono. Sabanjure dicegat dening pawongan tuwa kang nembe golek kayu saka wan. Nuwun sewu Nyai, nyuwun sekul kalian toya saking panjenengan. Lho, sapa aranmu bocah bagus? Kula kaparingan nama Joko Baru Glinting. Kalau wau kula nyuwun tedan dhateng dalam ingkang gadah damel menika boten diparingi. Ayo melu aku tole. Sawise Nyilatung ngajak Baru Glinting, sabanjure dheweke diparingi sega lan lawuh saanane. Ugi unjukan toya kendi kang seger. Matur nuwun Nyai, sampun paring kula tedan ugi papan kangge ngasa sawetawis. Iya le, ora dadi ngopo. Slumrahe manungsa kuwi iki kudu tansah tulung-tinulung marang sapepadane. Inggih Nyai, kula nyuwun pamit badhe nerusake laku. Mengko Nyai maragake cecawis lesung ing sapinggire mangkono ya, karo entong sing wis kangge adang sega wau. Lho, sliramu nyandi? Arep ana apa? Pitakoni Nyai Latung kang isih bingung lan ora diwangsuli dening Joko Baru Glinting. Kumebar ngalih nuju ing daleme kiluran. Warga, mrene ya. Aku bocah bajang sing lagi bregas wis antuk sarining boga lan toya. Kenapa kowe mrene maneh? Iki dudu papanmu. Yen ra ngalih iwas dak kuncale saka kene. Aku gelem malih lan ora bakal mrene. Yen sliramu kabeh bisa mbedol sada iki. Jebul angel. Antep tenan dibedol sada iki. Warga, gatekno. Kowe kabeh bakal nemahi cilaka. Apa sing wis tak jupuk ing alas kuwi satemane wujudku nalika aku isih tapa netepi dawuhe para dewa. Ing dina iki aku wis luwar saka bebenune para dewa. Mula rasane apa uman iki saka pola tingkahmu kang ora duwe welas asih ring sesama. Sada dibedhok. Dur! Banyu muncrat saka lemah. Sedelo wis ngebahi papan kono. Tulung! Tulung! Suarane para warga kang arep kelelep. Apuranen aku! Tulung! Tulung ana! Aku ora bisa nglangi. Sedilun bae wis kebaki lan ngelepi papan kono. Saya suwe, saya gede. Ora ana sing bisa slamet siji wae. Dumadaan ana pawongan kang nedeng numpak lesung. Pawongan kasebut Nyai Latung kang wis paring tetulung marang Baru Glinting. Nyai Latung slamet lan minggir ing papan kang luwih dhuwur. Sapinggire tlaga tilas pasar ing desa kasebut. Duh dewa Jawa Takung. Desaku dikebaki banyu kang kaya ngene. Jebul bocah sing dak tulung kuwi mono utusane para dewa kanggo mungkasi angkara murka. Yo wiwit tumakan teka rejane jaman ing kene bakal dak jenengi Tlaga Ngebul.
Wusanane cerita baru klinting kang membawa wujude bali asale dadi kula lan ora tani wewengkon kono tumekan bubuting jaman. Mekaten kala wau cariyos mula bukane tlaga ngebel. Nyuwun pangapunten menawi wonten tindak tanduk tuwin tutur ingkang kirang meranani. Kawula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Rahayu sagung dumadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.